Assalamualaikum. Sugeng rawuh ing video pasinaon basa Jawi SMP Sunan Giri Menganti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan ing pasinaon basa Jawi SMP Sunan Giri Menganti. Ing pasinaonan dina iki kita bakal ngrembak ngenani nulis teks profil tokoh basa Jawa kelas 7 semester ganjil. Subab-subab ingkang kita sinaoni dina iki inggih menika: kaping setunggal, tata carane nulis teks profil tokoh, lan kaping kalih, titikane tokoh idola atau tokoh yang disenangi. Tata carane nulis teks profil tokoh. Ingkang kaping setunggal inggih menika ngumpulake informasi ngenani tokoh kang bakal diceritakake, kayata jeneng, gelar, panggon lan tanggal laire, jeneng wong tuane lan kulawargane. Yang dalam bahasa Indonesia, langkah pertama ketika menulis teks profil tokoh adalah mengumpulkan informasi mengenai tokoh yang akan diceritakan, seperti nama, gelar, tempat dan tanggal lahir, nama orang tua, dan silsilah keluarganya. Tata cara nulis teks profil tokoh kaping kalih yaiku ngumpulake data lan informasi ngenani tokoh saka saking sumber kayata majalah, internet, buku, koran, lan sapanunggalane. Jadi, tata cara menulis teks profil tokoh yaitu mengumpulkan data dan informasi mengenai tokoh dari beberapa sumber. Contohnya majalah, internet, buku, koran, dan lain-lain. Tata carane nulis teks profil tokoh kaping 3 yaiku kegiatan olah data lan informasi kang diperlukake. Yang dalam bahasa Indonesia, langkah-langkah atau tata cara menulis teks profil tokoh yang ketiga adalah kegiatan mengolah data dan informasi yang diperlukan. Tata carane nulis teks profil tokoh kaping sekawan atau yang keempat adalah kabeh informasi lan data kang dipikoleh dironce kanthi ukara kang runtut kang laras karo kaidah kebahasaan sajroné nulis teks profil tokoh. Yang dalam bahasa Indonesia, tata cara menulis teks profil tokoh yang keempat adalah semua informasi dan data yang telah diperoleh dirangkai dengan kalimat yang runtut, yang selaras atau yang sesuai dengan kaidah kebahasaan dalam menulis teks profil tokoh. Ingkang kaping gangsal atau yang kelima adalah ngrembakake data lan informasi kang laras karo struktur teks profil tokoh, yaiku mangun orientasi, ngurutake sakabeh prastawa utawa kedadean kang dialami tokoh lan nulisake utawa ngandharake panemu panulis ngenani tokoh kang diceritakake. Langkah yang kelima adalah mengembangkan data dan informasi yang telah diperoleh tadi, yang cara pengembangannya selaras dengan
Struktur teks profil tokoh. Kemarin struktur teks profil tokoh dibagi menjadi 3. Yang pertama orientasi, prastawa, dan reorientasi. Pertama, membangun orientasi dulu, yaitu menuliskan nama, gelar, tempat lahir, tempat tanggal lahir, silsilah keluarga. Kemudian menuliskan sakabeh prastawa atau kedadian yang dialami tokoh dan menuliskan dan menyampaikan pendapat penulis mengenai tokoh yang telah diceritakan. Salajenge utawa sabanjure yaiku titikane tokoh idola atau tokoh kang disenengi atau tokoh yang disenangi. Titikane tokoh idola, tokoh kang disenengi. Kaping setunggal yaiku akeh masyarakat kang seneng marang tokoh. Kaping kalih ahli ing bidang tartemtu, ahli di bidang tertentu seperti bidang olahraga, pendidikan, dan lain sebagainya. Kaping 3 yaiku nduweni prestasi kang pinunjul, mempunyai prestasi yang menonjol. Ingkang kaping sekawan yaiku dadi panutan utawa tepa tulodo. Yang keempat adalah menjadi panutan atau tepa tulodo di masyarakat. Sinau nulis teks profil tokoh. Tugas 3, nulis teks profil tokoh, lelandesan biografi ringkes tokoh. Ing tugas iki para siswa kudu bisa nulis dhewe teks profil tokoh supaya bisa nulis kanthi becik gatekno pituduh ing ngisor iki. Kaping 1, pilihan salah sijine tokoh sing narik kawigatenmu, bisa pahlawan nasional, tokoh olahraga, tokoh lingkungan, tokoh pendidikan, tokoh masyarakat, lan liya-liyane. Nomor 2, kanggo ngembangake teks delengen maneh struktur teks profil tokoh kang kedadian saka bagian orientasi, prastawa, lan reorientasi. Kaping 3, nulisa teks profil tokoh kanthi lelandesan jati dirine tokoh sing kok pilih kanthi ringkes kanthi urutan ing ngisor iki. Tuladhane: jeneng Raden Ajeng Kartini, papan tanggal lahir Jepara 21 April 1879, asma wong tuwa Raden Mas Arya Sosrodingrat lan M.A. Ngasirah. Cacah keluarga 2, riwayat pendidikan ILS, prastawa sing tau dialami, ninggalake pamulangan, pikantuk beasiswa menyang Walanda, krama utawa nikah karo Bupati Rembang, surate didadekake buku kanthi irah-irahan Habis Gelap Terbitlah Terang. Kesan tokoh sing bisa dituladani. Raden Ajeng Kartini didadekake inspirasi ditulada dening para wanita supaya dadi wong pinter, pinunjul nanging ora ninggalake kodrat kadidene wanita. Salajenge utawa sabanjure kabeh informasi lan data kang diperoleh diruncik kanthi ukara kang runtut laras karo kaidah kebasaan kang tinulis sajrone teks profil tokoh. Nah, ing gambar iki minangka cengkorongan utawa kerangka nalika nulis teks profil tokoh. Irah-irahane Raden Ajeng Kartini, orientasi ngandhakake ngenani jeneng, banjur gelar,
papan lan tanggal laire, jeneng wong tuane, silsilah keluargane lan sapanunggalane. Banjur prastawa siji mau ngandharake ngenani Raden Ajeng Kartini kang ninggalake pamulangan. Nah, dikrembakake kena ngapa Raden Ajeng Kartini ninggalake dilajengake utawa diterusake nganti prastawa-prastawa sateruse. Terus bagian orientasi. Bagian orientasi yaiku bagian sing ngandharake ngenani panemune panulis ngenani tokoh kang diceritakake. Nah, kesan tokoh sing bisa dituladani saking tokoh pahlawan Raden Ajeng Kartini yaiku Raden Ajeng Kartini didadekake inspirasi ditulodo dening para wanita Indonesia supaya dadi wong pinter pinunjul nanging ora ninggalake kodrat kadidene wanita. Mangan kupat ing pinggire gapura. Yen Bu Guru repat nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.